Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau nganterin bubur, teman-teman. Ya. Kak, kena saya dikulak. Ngomong piye yuk? Ini bibit tak lah. Assalamualaikum. Bang, antar buburnya Mas Angga. Oh, terima kasih. Sama-sama. Mpun nggih, Mbah. Kita lanjut ngalur. Ngidul apa ngalor? Tetep apa kena wes? Yo nak medun, mek cok. Siapa? Rene wes sayang corona aku di WA-an. Ya. Kelas aja blas ngidul kok ya. Kita po anak ya. Kenapa lo? Neng di. Siapa? Sang NU. Oh iya. Putune Mbah Rat. Siapa? Enak lah kan Oma. Ini gile. Yang samping. Bubur bisa. Jone pasar. Di sawah. Ini sawah. Assalamualaikum. Mbak, buburnya pian, Mbak. Bubur. Pian. Nggih. Egene Mak Awi. Oh, apa, Mbak? Saisa. Iya. Cek sehat. Bare ta sawah. Heeh. Sawah. Ini kadang. Iya, Mbak. Mbak Cima. Oh, ase. Yoi. Iya. Iya. Lambene galak, lambene suwawak. Tenagane. Heeh, kaya jaima iki. Wis. Wis ra umum kulo. Pun, Bang, atuh. Iya, matur nuwun ya. Nggih. Ki balik. Balik terus ngidul. Yo. Apa tak jablaso ning kali? Rono. Iya, rono. Muter ning kali. Muter balik ae. Oh, kamu kanggo nang kene to? Ya dolanan nang kene. Dolanan. Dolanan nang nganggo ngangeng-ngangeng. Ngidul ki. Mbah ini bawa. Wes. Wow.
banter sekali. Iya, iya. Kalungan no. Tanggiup aja guys. Mau kemana? Oh ya ya ya. Wah. Terus bubur. Ngetro bubur. Mbah ngapini. Bar mendarat. Nggih. Nggih, Mbah. Kembang antek tak pemeng antek garing raba mulai hijane. Kawane iki nebar ya kok jadi putere. Betah men. Wah, kowe memandang kuwi ya kadhe esuk. Wah, alah pantesan lagi rerah aku. Berbagi. Wis. Jarak dong bandak sama ini ndak ngaleh. Ayo. Ngaleh nang. Ayo, ayo. Bolara warung ndak iku tapi. Ngeri ya. Sangar. Sangar sekali banget. Ayo. Bola bawar kembangnya buahnya. Kembangnya mubeng kok. Ayo. Boleh doa nang ini kaki. Oh lah. Ini toh. Kembangnya. Wah, kembangnya mak waki. Ngeri. Dulu oh, siapa sih nandur oh? Dewi lah mbak rumah. Alah bubur kok sak sendok. Dah jauh kok jadi kirim main. Walah, mau godong rikah kalau. Dodol sesuk. Lah ngono ki kembangi gung tindili ya sing abang-abang ngarep ngono ki, gung tuwa. Duh. Milai lah. Milai. Ngono, Mbah. Iku ning tampah. Entak jalan. Lha iki yo nek sak prapat ya. Prapat. Kok yo. Beyo. Wes guring mbah garingan ndak tingkir. Duh. Ya Allah. Beyo. Terus iki yo. Sak prapat. Nggih nek yae. Ya Allah, ana kembang apa-apa kok payu kabeh. Eh mana kok apa-apa. Guys, kembang ki payu guys. Hmm, nih kembang ini nih payu nih tuh merah-merah tuh payu tuh nih juga payu nih aku deder kayak gak tukal ya Mbah kembang abang kui lah aku jipok kok kene tukulan tiga ima eparel kok jadi lewemu tukulan tak leh ya Mbah sobat nenek tukulannya jalo Mbah lagi kembangnya orang sendiri. Nggih, Mbah, monggo. Ya Allah, kembangé. Kaya ngene.
Jaho iki jan adus dhuwit tenan, guys. Sing nandur. Iki madek ning ndi, Mbah Ru? Ditepo sak enake wong. Nih masukin, Dek. Nanti diikat lagi, suruh ngikat kakak. Buat ngeplok. Acara ngeplok, kok acara apa? Ya Allah, Yung, kela diska pengen diwono sunat kaya Arya. Ya Allah. Piye toki iki, aku kok malah kudu guyu. Nek mau pas mbau Mbah Mak. Dan ngomong ngene, penak ya Mas Arya saiki spesial jadi pengen sunat deh. Diska, jadi pengen sunat deh. Apa? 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 Tipi, makan. Tipi nak gak bayar mati kabeh. Bayar neng di. Ah, wong ngene iki dak gudek Yung, aku ora gudek popo Yung. Wah, aku gak iso yo, gak mudeng. Jong aku iseng. Ndak buya aku sesuk gak sekolah, gak jemuri. Dale. Mbah Laut. Andung bubur. Kita ngalur ya, ngalur. Panen sawo. Gawa bubur, kau gini kasui. Monggo mbak, kena ada bubur. Mas. Yo lai. Halo. Halo halo Bandung. Pe budal ya mene. Lah wis to nok. Yo ngapain ndang ape ndelok dangdut ndelok barungan. Kalau jajan panganan. Iya, makasih. Makasih yo. Sama-sama. Lah padha ae kok. Kondi ae mang. Lah wis kondi ndi wis bar ki terakhir ki paling pucit. Oh alah yo. Yo makasih. Sama-sama. Kamu kok berjemur sih?
ngandem bubur. Mas. Assalamualaikum. Jangan lupa lah kalau ada sakit. Oh ya, kalau denger ke aku minta suara. Iya. Itu jangan percaya teman-teman. Kakak aku fitnah. Aku cuma ngomong mas ada banyak habisnya. Aku tuh gak masih. Jangan lupa like video, jangan lupa subscribe, jangan lupa like, komen, subscribe, dan subscribe. Bye bye. Sampai jumpa.